Ganjel toh, ganjel toh. Ah, ini ketua pusat iki, ketua pusat. Siap, Mas ya, tadi rasa ya. Nggih, matur suwun, Le. Nggih, nggih, nggih. Monggo, Mas. Free. Tiga empat. Harus jadi. Monggo monggo monggo. Monggo Pak. Monggo sakit. Gih. Loyang kau ini buat apa terus? Sama Pak. Tiga dua. Oh iya nih. Pas bis jadi pilihan ini. Empat. Enam. Iya, mana lo karep gue ya. Terus muni kok ya. Amo kok boleh sih kalau apa? Baik, sikun kae. Tiga tujuh. Enam. Empat. Oh, ulang terus. Apa tanda lu ulang terus? Empat. Dur, Bandung. Dur.
Tiga tujuh. Tidak tahu di kelompok ini. Kena ngene kena. Wah, pinggir ora kowe nek kowe angel. Wah, pas kepaling. Kena kaling. Aja dalan sempit. Kuwi kok ngene metu-metu kaya ngene kene. Sakane jendera tok, bunderane ngene, penak kanan rene. Metu ngene kene. Aku mlaku ke dadu kok. Ganjel tok, ganjel tok. Jangan dengan ayam lek. Yo. Ya ya. Yo ban. Entang ngono lho. Entang lali. Dek.
buri dhuwit to kuwi.